Nuwun para sutresna sandiwara basa Jawi, sugeng pepanggihan kalian kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri 1 Cloring. Samangke keprengga kita ngaturaken lampahan ajening diri ana ing budaya. Anggitanipun kelompok telu saking kelas 9 Harus kanthi sutradara Kiara Hawa Ramadhani, asisten sutradara Eliza Kirana Akbar, Muhammad Faiz, Radit Al-Firdaus, Waldan Dafa Ali, Rizky Aulia Kasih, Muhammad Yusuf Mayriza. Sandiwara radio menika dipundamel kagem njangkepi Kladen pasinaunan basa Jawi, ulangan drama modern ingkang kampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Ing sawijining dina, suasana kelas katon rame lan kebak semangat. Para siswa-siswi lagi miwiti semester anyar tanpa ngerti yen saka sawijining tugas sing katon prasaja bakal ana cerita lan piwulang babagan budaya lan jati diri. Anak-anak, kanggo semester loro iki Bapak arep menehi tugas. Sampeyan kabeh kudu nampilake tarian ana ing ngarep kelas. Temane bebas, oleh tari modern utawa tradisional lan oleh tari saka daerah endi wae. Nggih, Pak. Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar baru. All lessons have ended for today. See you tomorrow morning with a new learning spirit. Take care on the way home and have a nice day. Bel sekolah muni tondo yen pelajaran wis rampung. Para murid metu saka kelas kanthi pikiran sing beda-beda. Ana sing wis duwe rencana, ana uga sing isih bingung nemtokake pilihane. Ing setengahing kuwi topik tugas tari mau wiwit dirembuk kanthi luwih serius. Kakak Sari wis siap durung? Kurang sedilo tengkas waya dhewe penilaian lho. Siap no. Kortis bos. Sing modern-modern wae ben keren. Fomo TikTok cah iki mesti. Sari, lah lek awakmu. Aku arep nari remo. Hah, serius? Isik wae nari kaya ngono. Padahal Pak Guru ngowahi kebebasan arep nari apa wae. Iya, Rak. Aku luwih seneng tari tradisional sih. Toh yo kene salahe. Rek, ana apa sih? Kok rame dhewe? Kaya pasar wae. Ayo, iku lho. Aku mau ngumun wae. Deloken kuwi lho Sari. Mosok jaman wis modern ngene arep isih nari tradisional. Kuno. Kuno kuwi yen HP-mu isi Nokia Center, Rak. Nah kuwi. Wis ora apa-apa. Guyonan kuwi sadurunge mung guyon, nanging tembung-tembung mau alon-alon dadi tatu. Nanging jujur wae, Sar. Yen awakmu nari ngono, ya siap-siap diolok. Aku orang jaluk diolok. Masih yo, lek ana sing ngolok aku, padha wae ngolok budayane dheweke. Raka, wis cukup. Nyapa sih ngeributno hal sing gak penting? Sari duwe hak gawe milih. Sakarepe arep nari apa? Aku mau ngomong kasunyatan yuk. Sari, saka sore kok sampean meneng wae? Ana sing dipikirna ta, Nduk? Bu, aku diolok nang sekolah. Diomongi yen tari tradisional kuwi kuno. Ora pantes kanggo jaman saiki. Ngono to. Nduk, biyen
Ibu gak tau ono ing posisimu. Ibu penari tradisional lan tau pentas tekan kuto-kuto. Hah? Tenan, Bu? Kok ibu ora tahu cerita? Mergo ibu tau loro ati. Ana sing ngomong tari ibu ora ono gunane, ora jamin masa depan. Akhire ibu mandek dan nganti saiki ibu nyesel. Nyesel? Nyesel pripun, Bu? Mergo ibu wis ninggalake bab sing paling ibu tresnani. Mung amarga isin karo omongan wong, ibu ora pengen sampeyan ngalami rasa nyesel sing padha. Budaya kuwi ora njaluk dingerteni kabeh wong. Cukup ana siji wong sing setia njaga. Lan saiki ibu ndelok kuwi ana nang sampeyan. Matur nuwun, Bu. Aku ora bakal mandek. Aku bakal ngebuktikno yen tari tradisional pantes ana selawase, ora bakal kegerus jaman. Esok sabanjure Sari mlebu sekolah karo ati sing luwih mantep. Omongane ibune bengi mau isih keputer ing pikirane. Dheweke ngerti apa sing dipilih saiki dudu mung kanggo awake dhewe. Sar, wajahmu katon beda, kaya wis nemoke wifi gratis sumringah. Aku mau nemokake keberanian, Dio. Sar, awakmu ora apa-apa toh? Ora apa-apa, Yu. Aku mau wis yakin karo pilihanku. Piye, Sar? Wis mbok ganti pilihanmu. Nari modern wae. K-pop ngono kae lho. Oh, Kak Rak. Aku teguh dengan pendirianku. Iki duduk mung tugas sekolah. Iki warisan lan uga cerita ibuku. Hah? Cerita ibumu? Ibuku biyen penari, mandek mergo diremehke wong. Aku ora pengen mandek, mung amarga isin karo omongan lan kepangan gengsi. Lah, kuwi Rak, ora kabeh sing tradisional kuwi ketinggalan zaman. Nek kabeh kudu modern, wayang lan gamelan ya wis ilang saka mbiyen. Lah aku semo ketinggalan zaman kayakmu kabeh. Lho, Cah, ana apa iki kok padha meneng? Niku loh, Pak. Sari dipoyoki kalih Raka amargi ajeng nari tradisional. Raka, seni kuwi duduk perkara tren. Seni kuwi identitas. Yo iya sih, Pak. Tapi kan Tapi opo neh, Rak? Awakmu iki salah wayahe ndang jaluk sepura, bukane tambah mbelo sing salah. Wes gak usah keakean alasan, gek ndang jaluk sepura. aku emoh, Pak. Aku ki ora salah. Kan bener ketinggalan zaman. Panggah aku sing dikangkon jaluk sepuro. Wis lah aku tak bolos wae. Oh alah hansene arek kuwi angel diomongi. Wes cah jerne wae, awak dhewe nglajutna latihane ya. Ampun nggih cah pelajaran utawi latihan dino iki kisah dilanjut sesuk pelajarane Bapak ya. Sar, perkara mau gak usah dipikir ya. Ancen Raka iku areke atos. Iya, Yu. Tapi kok aku ngerasa bersalah ya wis nggare Raka disenani Pak Guru. Wis lah Sar, ora usah dipikir, lagian sing salah ya Raka lho. Ya wis lah. Sari banjur mulih bareng kancane. Ing dalan atine isih kebak pikiran, rasa salah lan ragu campur dadi siji. Sari miwiti latihan nari. Gerakane wis lumayan lancar. Raut wajah Sari katok beda. Mripate nuduhake rasa ragu lan wedi yen isih ana kesalahan. Ibuke sing saka mau mirsani saka lawang kamar, banjur alon-alon nyedak. Sar, kok sampean kok mikir abot ngono? Ana apa maneh, Nduk? Sari mandek nari, banjur
nyawang ibuke. Ing jero atine dheweke pengen cerita kabeh sing dirasakake. Kula mau ning sekolah diajak malih karo kanca kula. Bu, senajan wonten Pak Guru, kula tetep krasa bersalah. Nduk, sing salah kuwi duduk sampean. Sing salah kuwi wong sing ora iso ngregani. Nggih ta? Wong egois kuwi biasane ngomong luwih banter tinimbang mikir. Wes, ora usah dipikir maneh. Latihan sing sregep ben oleh nilai apik. Senajan isih krasa lara ati, Sari wiwit rumangsa luwih kuat. Esuk-esuk Sari mlebu sekolah bareng Ayu lan Dio. Saatnya jam pertama dimulai. It's time to begin the first lesson. Sugeng enjing sedaya, dinten iki ratanipun dipun lajengaken rumiyin nggih. Bapak taksi kersa ngendikan kalih Raka. Raka, sekolah kuwi dudu panggonan kanggo ngrendahake wong liya. Seni kuwi dudu perkara tren. Seni kuwi identitas. Yen kowe isin karo budaya dhewe, kowe bakal bingung golek jati dirimu. Iya, Pak. Kula salah. Saiki jaluk sepuro karo Sari, Rak. Sari, aku njaluk sepuro. Aku wis ngomong sembarangan. Aku orang jaluk dipuji. Rak, aku mau pengen diregani. Dio. Wah, wis kaya sinetron dracin iki. Hei, salah dudu Dracin tapi Indosiar. Serasa ndelok episode anyar. Hehe. Saka kedadean cilik kuwi, Sari sinau siji bab penting. Jaga budaya ora kudu rame, ora kudu sempurna, cukup wani ngadeg. Senajan kadang mung dhewekan. Aku nari kanggo masa depan lan ben ora lali karo sejatine awake dhewe. Budaya dudu barang kuno, nanging napase jaman biyen sing isih urip tekan saiki. Para sutresna sandiwara basa Jawi mekaten pasugatan sandiwara asesirah ajening diri ana ing budaya. Saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri 1 Jroring. Anggitanipun kelompok 3 saking kelas 9H kanthi sutradara Kiara Hawa Ramadhani, asisten sutradara Eliza Kirana Akbari. Miwah para paraga. Pamicara dening Muhammad Yusuf Mei Rizal. Sari dening Eliza Kirana Akbari. Raka dening Radit Al-Firdaus. Dio dening Muhammad Faiz Atta Rifai. Ayu dening Kiara Hawa Ramadhani. Ibu dening Rizky Aulia Kasih. Pak Guru dening Waldan Dava Ali. Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murkabi, mupangati lan dados panglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asesanti rum kunciraning basa dumunung ing leluhuring budaya.